Rahayu sagung dumadi. Wah jan bengi iki gayeng regeng lolo-lolo ya nduk. Wah jan lolo geni ganas gayeng regeng kumarenggeng lolo. Iya yung wah suasanane jan gayeng. Wah jan iya nduk. Kowe bisa senggak sing kaya ning sponsor kae ora? Wah iso yung. Piye kuwi coba? Bambai. Awe mau. Wah aja celelekan wae nduk wiwit sore wis celelekan terus. Wah ya didukung ya to sing ngiringi dalang-dalang muda Jember ya to. Uga sing mayang ya dalange nom ngaturake gunging panun ingkang tanpa pepindhan kunjuk ngarsanipun Hyang Maha Gesang Sejati awit sampun paring wujuding kanugrahan kanikmatan kasantosan miwah karaharjan saengga saged makempal wonten ing dalemipun Keng Rama Sujita minangka dalang senior ugi dalang pengayom dalang-dalang muda wonten ing Kabupaten Jember. Oh iya yung mula saka kuwi mak wah kae mburi kok mbak calon-calon gento iya wah iya kasunyatane kagelar ing bengi iki gayeng kaya mangkene panjenengane Keng Rama Sujita ora wigih hareringa anggone nyengkuyung marang dalang nom-noman sabab Keng Rama Sujita ya ora kepengin lamun to generasi seniman dalang ana ing Kabupaten Jember iki cures tanpa sisa nduk kok nduk kowe nglamak kowe wah lali ora ngombe puyer iki mau kok ya biasae puyer digawake karo Umbawa serasa kakean gunem nduk sumangga panjenengane Keng Rama Sujita dipun aturi minggah wonten ing pepanggungan sumangga sepote cok. Kenapa harus takut pada malam hari? Ayo. Yo mangga, yo. Mangga Rama Sujita kula aturi minggah wonten ing pepanggungan supados paring ular-ular miwah tutur kagem kula sak kadang dalang pada tajem wonten ing Jember punika sumangga Rama wilujeng dalu Rama. Assalamualaikum. Wilujeng dalu nak cangik nak limbo. Piye sehat? Alhamdulillah pangestunipun pinaringan sehat. Wayangane jan pek banget. Walah matur sembah nuwun. Ketok semangat. Nggih, nuwun sewu sedaya para rawuh ingkang minulya utaminipun kadang kula sepuh senior kula saking Curah Nangka inggih menika Bapak Waridi ngarawuh saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung dalu menika kula jujuk mawon poinipun merga dalangipun dalu menika wonten 3 langkung rumiyin memberi semangat salam budaya salam kula rumangsa bombong kalih bocah cilik-cilik 3 sore wau wah semangat banget calone apik ora neng palese apa ya kira-kira dongane sore mau mandi lah niki
Kula niki nek pun disambati kalih bocah sak monten niku kalih anak-anak kula sing do nabuh niku kula pun dodo. Nek kula niku pun tuwa banget. Dadi kula nyelehke rasa jalaran dalang niku kuncine aja rumangsa bisa. Ning bisa ngrumangsani. Nek mung rumangsa bisa tok niku sok ndase gedhi. Ini nek pun bisa ngrumangsani isane dalang saka yoga lan sinden lan penonton kabeh niku sing dukung. Dalu niki kula rumangsa bombong, rumangsa seneng dene menapa adik-adik kula, anak-anak kula pada tajem dalang muda taruna Jember niki tukul gagasane ing reh kesadaran diri. Dalaran dalang niku profesi mandiri, mboten semende kalih wong liya ning semende awake dhewe. Nek awake dhewe sadar kekuatane niku mboten ijen, niku nggih iso dadi tetep ngugemi jer Basuki mawa beya. Rahayunipun lare alit niku wau belajar pun asli nyandak wayang kulit, ditabuhi bocah-bocah saka isi lulusan pedalangan kalih kerawitan. Kula riyen dalang wiwitane nggih sak monten niku SD kelas 3 wayange kerdus. Para rawuh, adik-adik kula pada tajem niki nggelar budaya dalam rangka Sapari Ramadan. Menika kula namung kanggenan ketuanipun adik kula Wahyu, adik kula Ucup lan sedaya para adik-adik kula pada tajem. Niki wayangan niki mboten kok kakean duit, pengusume laib, usume peceklik, usume niki wong sara kabeh uripe, kok wayangan kok hura-hura niku mesti ngoten. Lah salah. Tur dasare poso-poso. Karo menteni THR. Ning cayane bocah-bocah niku ketok sing wis ngetokne urunan karo sing urung iki ketok. Lah salah. Lah niki perlu diurus ngromo. Ning aku ora masalah rek. Kowe kabeh wis sadar ngetokke urunan, cilik sakmene gedene sakmene. Aku kuwi ket biyen ta, ket cilik, kuwi konsisten nek iya nek ora-ora. Urunanmu enek pira, engko nek kurang tak tambahi. Dadi model kuwi pancen ngono. Nek wis ketok semangat, sadar tenan, ora mung wulan poso Sapari Ramadan, yen perlu sawalan kuwi nganake halal bihalal. Wayangan meneh. Ning ya kuwi kuncine kowe do urunan. Wis enek pira? Lah engko titikane minggu legi kurang pirang dino, minimal kurang 10 dino wis eneng laporan. Cah nom-noman iki ketuane sapa laporan Pak niki urunane sak menten. Kuwi berarti konsisten. Nek kurang 10 dino ndak enek laporan ora minggu legen. Oh. Dadi aku gur tak dudut rasamu. Kuwi angel lho ngecake ngono kuwi. Tak jaluk rasamu. Aku wis ngengrengan. Ayo sawalan wayangan. Dalangan juga kok kulon ra masalah. Kowe bocah kulon kabeh, kowe cah kuliah kulon, golek dalang sing tanpa yoga. Budal dhewe rene, engko bensine tak ijoli budal balik. Ora janji aku. Ning iki omong aku ngene sok gondelono. Mergo eneng dhisik iki panitia wayangan ki ngomong halal bihalal dalange Pak Jito. Iki sing danane 1 2 3 barene Pak Brus. Niku dadi musuh nek kanggone kula. Niku termasuk klebu pengkhianat seni. Mergo dalan niku ucape teng dhuwur kalih kelakuane teng jaba. Niku kedah imbang. Oh, disorot kalih masyarakat. Dalan ning jaba kelakuane ngono. Lah niki lho sing abot. Kowe kabeh cah tak lem wis. Kowe gelem semangat wayanganmu apik-apik ning ya kuwi cah dalang kuwi penggaweane wong sak donya sing abot dhewe.
Mboten enten liyane dalang. Mulai utek kuping, irung, cangkem weh kabeh kanggo. Siap kesehatane yen payu. Siap suarane yen laris. Kok kedunungan laris 3 dina suarane entek, bingung. Lah niki mula tak gudang aja mikirne duit, malah kowe kurbano dhisik. Kurbanmu sepira to? Kudune sing paling akeh kurbane ya ketua pepadi to ngene iki. Ya dalah. Asline ngono jane iki. Mendel mesoke nging. Iki jane wayangan bengi iki, Cah. Secara tidak langsung arek-arek urunan ning asline demo nang aku. Mergo janjine lomba ning Surabaya kuwi sapa sing nomor 1 mleh wedhus loro. Dalah. Ya tak sauri to wayangane ning etan. Aku yo ngono. Lah iki tak wujudne aku lek wis muni iya. Tak wujudne wayangan iki perkara dalange dumen dhewe. Gamelan tak siapi tatanan dhewe. Wis penak-penake to dalang noneman sing golek debok kok sing duwe omah. Nyejali mikir. Jajali to jajali. Kowe rumangsa kabotan kowe nang Solo nang Jember golek debok sitok 40.000. Nang kene trimo 100 oleh 3. Ning niki guyonane ngoten niku ning ucap kula mang titeni. Anggere kowe konsisten gelem kurban ning jaga rasa. Dadi sak rombongan iku ora ning sing luwih pinter, luwih ngerti mboten enten kerjasama. Kula nyekel rombongan ngeten niki dadi awet nggih mergo niku kerjasama. Ingkang menika dalu niki kula sethithik mawon nggih matur nuwun sanget mergo niku dalange akeh. Kula mboten perlu kata-kata. Termasuk sinden-sinden ngene iki aja ngarep-arep duit. Wis kuwi. Mun nek sekirane kowe sambat nang aku ning liyane pagelaran iki ora ketang sithik ya. Wong aku biyen iki jaman jaya-jayaku THR mesti metu ta. Ya niku. Lho, asline kalau wong ku nglumpuk, kaya nagih jane ngono. Aku iki krungu gamelan iki rek. Wis enek 6 wulan gamel aku kuwi ramuni napa iki. Mesakne bareng tok tabungne semangate tukul meneh. Kuwi lho wong seni ning kono kuwi. Wis Dik, Ibu Cange. Nggih. Sing arep nyambung sapa wis tak dongake. Nggih, matur nuwun Bapak. Pangestunipun. Mulane kaya wingi Mas Wahyu Purba kabeh nek do nganggur kowe cah nek duwe karep nek niat rene ngebelo dhisik kaya wingi-wingi kuwi sewengi-wengi tak turuti njaluk penemu piye tak jawab ngelmu piye tak wehi carane laris piye tak wehi perkara dikabul karo ora sangganen ngono lho rek dadi dalang ki ora enek sing walaka ki ora enek kabeh ki budidaya. Oh, tirakate kuat. Ngelmu njaba jero ngesor dhuwur duwe. Saiki nek dalang arep pentas kowe disuguhi mawa, disuguhi geni, bingung kowe. Budaya masyarakat Jawa itu masih ada yang begitu. Makanya apa sebabnya saiki wayangan kok arang-arang wong nanggap? Masanya sudah lain. Generasi kula kali Pak Waridi niku pun longko. Kari 1 2 3. Dadi pemuda sak niki pun benten malih niki zamane sampean kan. Zamane dalang-dalang remaja wis kono budidayamu piye polahmu nggon wayang supaya diterima karo masyarakat. Lah, masyarakat saiki ngingoni yoga ngene sewengi ora kuat. Golek peladen ki angel. Nah, monggo niki janji negara. Predikat wayang menjadi wayang mendunia. Kuwi lek ora diurip-urip, ora dileluri, ha mengko nek dicabut. Mulane arep awake dhewe niku teng Jember, aku budidaya. Nek kowe siap kabeh, gelaran tiap selapan dina pisan, ayo. Lah dalu niki ketinggalipun wonten setunggalipun piantun Pemda ingkang rawuh ning mboten enten sing ngertos. Nah, krana kula sing anake, kula mong menapa entene. Makanya profesi dalang itu mandiri, jangan menggantungkan pemerintah. Tapi kita berkarya, itu muncul dewi. Matur nuwun saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, matur sembah nuwun sanget Bapak. Ya, kan. Keng Rama Sucita, Nduk.
Heeh. Piyayine kaya wayang Narasoma. Narayana Narasoma nglamak kowe. Wah, minangka panutanku, Nduk. Wah, jan jemenake. Wah. Wiwit 2 minggu kepungkur. Wah, jan direpoti terus pokok men. Karo aku karo bocah-bocah kuwi. Anggone sowan mesti bengi-bengi ibuke dadak ngliwet gitu. Ha iya ngono kuwi ya kudune ana sing merhatekke sak liyane Kang Rama Sujita. Lah iya nduk dasar kepara nyata. Gayeng tenan ya nduk, gayeng. Ya gayeng ukarane, gayeng tumindake. Wah iki bengi iki dirawuhi Bapak Agus Repelitiarto nggih Pak saking minangka Ketua Pepadi sumangga kula aturi minggah wonten ing pepanggungan kapurih nyekar. Ayo cepat iki. Turuk turuk turuk. Yudon dampingi dari Padi Provinsi dampingi. Wilujeng dalu Bapak Agus. Nggih. Menika wau rombongan apa piyambak? Kula bertiga, Mas. Wah, kalih sinten mawon? Kalih penggemar. Alhamdulillah. Cak Parman kalih Pak Bu Ahmad. Oh, nggih nggih. Selain penggemar juga suka nangkap wayang. Alhamdulillah. Nggih nggih nggih. Semangat nggih Mas, selamat napa niki? Berbudaya nggih. Nggih. Mengembangkan seni budaya. Nembah nuwun Rama Sujita ingkang sampun paring kesempatan untuk adik-adik Kanoman pada tajem untuk berpentas nggih Mas Wahyu minangka ketua pada tajem. Kula atas nama pengurus Pepadi dan pribadi sangat mengapresiasi Mas. Nggih, matur nuwun. Sangat mengapresiasi adanya kegiatan ini karena gaungnya di provinsi pun Pepadi ini ingin mengedepankan generasi penerus Pak Cito, generasi muda dalam berkesenian terutama wayang. Nggih. Mas Sirga selaku bendahara di Pepadi juga beberapa kali bertemu dengan Pak Sin, pesan bahwa nom-noman terutama ini harus punya semangat lebih untuk mengembangkan seni budaya terutama wayang. Ngoten nggih Mas? Nggih Bapak. Pangapunten kula wah aku di Badhe nyekar menapa? di sentil kali Pak Cito. Lah Irga radi lone to Le sumbangane. Lho sampun kula aturaken gitu. Nggih, sampun nggih. Nggih. Nggih, niku kemampuannya itu. Nggih matur nuwun atau kasih nggih. Nggih. Niki Mas Irga, Mas sinten? Mas sapa? Alip. Sampun pirsa kebodheane Bapak nggih. Pun. Sampun sing penting kula namung berterima kasih dan mengapresiasi kepada kegiatan adik-adik yang ada di pada tajem, tetap semangat dan mudah-mudahan kedepannya menjadi lebih ngrembaka. Amin amin. Matur nuwun Pak. Pun Sumangga nyekar yen Bapak. Nyekar menapa? Mas Bayu ya. Mas Bayu nyekar ta Mas? Nggih. Mas Bayu nyekar jiwa. Mas Bayu nyekar. Lah penapa duet kados
Kados jog lidik jog luduk. Kok mesra temen lho. Aku isone mbek. Monggo badhe nyekar menapa Bapak? Napa, Mbak? Nggih. Oke. Oh, saking Dinas Kebudayaan ra, Bu? Iya, ada pesanan. Oh, ngaten nggih nggih matur nuwun. Nggih. Nggih. Monggo Bapak, katuran. Susi potong kowe. Gak iso ya Mas aku ngono-ngono. Apa Mas? Mulane nulayani janji ya. Lah, aduh, Mas. Lah nggih pripun nggih nika Pak? Janjine dereng badar nika Pak. Pripun iki? Nggih. Halal bihalal. Nggih insyaallah lek wonten rezeki mengki mendel-mendel mawon, Pun. Ah. Niki leres jenengan Pak, jan live total Pak. Nggih. Monggo napa Mas Irga? Nggih, monggo, Usul monggo. napa, Pak kula? Merdeka mawon, Pak. Kangen mawon, Pun. Waduh, kangen kali sinten? Kangen kali Pak Sito. Lah, lah. Dan terus Nggih. Napa Mas pangkur? Nggih. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi talanging ati wis lawas anggonku nunggu nanging tansah leledha ngelingono nalika dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. intro. Ini intro nih. Rito
Kangen kasmaran Belum janur wong ayu tak anti-anti Kadani wong kangen nanti Gayeng pol. Mbah nuwun Mas. Monggo, wau badhe enten dipun sampaikan Mas Wahyu. Monggo kula aturi ngasta mik. Oh, Sampun matur sembah nuwun sanget Bapak. Wah, jan. Bapak kita semua, Bapak Agus, matur sembah nuwun rawuhipun. Salam kagem rombongan. Rombongan di. Kan bawa mobil, berarti rombongan. Oh iya iya. Kalau tidak bawa mobil, itu berarti bukan rombongan. Untulan. Kalau bawa mobil itu berarti rombongan. Iya iya iya. Oke, matur nuwun Pak Agus sampun paring dawuh nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih niki dipun sekseni kalih kanca-kanca niki sawalan berarti halal bihalal menune sate kambing. Amin berapa atau H plus berapa? Oh, langsung lancar rene. Bar sungkem ning wong tuane langsung rene. Bar salat Id langsung rene. Cek. Nggih niki anu Mas Misti nanti kalau saya kenalkan satu-satu nanti sampean sut anu nggih. Napa wandane siji-siji bedane nih jenengan sut. Nggih. Sing ngumpul ya Gen. Ngoten nggih, karena ini diminta sama Dinas Pendidikan. Nanti insya Allah ada rutinan wayangan, insya Allah. Amin. Wah, ngene iki lho, Nduk. Ayo Yung. Lek kapane ya mbuh. Ayo bakune enek ngono ae. Bakune enek. Ya wis didongakne ya bucange ya. Ya iya. Ya le ya. Ya le Wahyu ya. Mari rucat tempiling cangkeme. Nggih, niki sik tak ngadeg sik ya ben kesoting. Ya, ngono. Mosok kalah karo Om Sukron sampean. Nggih niki terima kasih buat apa J2 Pro TV nanti
pagelaran malam ini disiarkan secara tunda di YouTube J2 Pro TV. Siaran ulang. Live record ya, nanti bisa dipersani di rumah masing-masing. Nanti juga insya Allah di radio RRI Jember duduk Solo. Wah, di radio aku dengar musik kesayangan. Wes. Ayo, nah, terus. Oh, diumpani dileboni. Wis ngono ae yo. Kan ngono. Baik gayeng regeng lulu. Lulu. Oke, ini saya kenalkan satu-satu anggota dari Pada Tajem. Tukang syutingnya ngecop apa kuwi? Ngecop magic jar. Wah. Lah iki ning moto loro iki. Cahaya ilahi. Wah, iki nyengkake nang akhirat iki malan. Wis motone wis prepet-prepet. Nggih, niki mulai dari sebelah sana, Mas. Berdiri, Mas. Kok ngene tok iki lho? Berdiri, Mas Ki Yarur. Nah, itu dari SMA mana, Mas? Satu Kencong. Sumet diyun. Ada kamera. Yang kedua Ki Sabdo Kuncoro. Niki predikat 2 terbaik Provinsi Jawa Timur kemarin. Ini kuliah di Universitas Dr. Subandi. Nggih, niki calon bidan. Kebidanan. Oh, kebidanan. Nggih. Mengke dados kanu diban. Dados gibas. Diban. Gibas. Oh, gibas. Bidan. Oh, bidan. Nggih. B. Bas. Kon jlentrehne kok. Engko ae iki. Iya. Lainnya niki yang satunya Ki Bagus Ade Pramono. Ngadeg, wow, kowe iki. Ngadeg. Lah, niku. Lah ini yang punya program wayang masuk sekolah ini dari SKPN Mas Ade nggih. Omahe paling adoh dhewe iki. Kacek nemu omah. Oh niku pun lulus suwe Mas niku. Yang berikutnya Ki Purbo bukan Asmoro. Niki Ki Wisnu Purbo predikat terbaik 1 dari Festival Provinsi Jawa Timur kemarin. Nggih, niki Ki Wisnu Purbo Ningrat SSN dari ISI Surakarta. Berikutnya Ki Alif. Masa dadak dibuka nih lagi ngadeg nih. Nggih, niki Ki Alif SSN lulusan dari ISI juga. Niku sing ngegong niku. Niku dada niku juara 1 riyen napa lomba nasional malah niku. Kawak niku pun barengane Mbah Arjunadi biyen. Barengane Dontek. Niku sing ngenong niku. Yo Rene. Yo lah niki lulusan baru niki Kamsya. Sisi niki CEO Grup Zang. Niki Wiwit SSN. Lah niku jeneng Cinane sapa? Cuing Chako. Nggih, iki. Ah niku sing iki. Niki Ki Selo niki. Lah masih SMA niki. Nggih, niki ajeng daftar polisi terus e. Nggih. Aku aja mbok tilang lho. Aja mbok tilang lho. Loh, ditek-itek lho. Niki sing ngedram niki masih kuliah di ISI Surakarta niki masih semester 1 ya. Ngadeg. Nah, Ki
Fikri Prabowo niki. Hah? Loh, oh bagian lengser niki wonten. Nggih. Sing ngendang niki Ki Yusuf Adi Saputra ngadeg sikno. Nah, niki Ki Yusuf Andi Saputra SSN lulusan pedalangan. Ah niki sing gender niki, sing gender. Ah, ini juga mendapat predikat 1 terbaik kemarin Ki Bayu Marisko SSN. Niki sing Ki caloro yung dululan niki. Niki lah. Sut. Ah, sut sik, sut. Blah. Ah, kowe kalam atek sik. Ah, Ki Nopal niki saking SMA Bima. Niki celukane Nopal capek. Mansur. Nggih. Niki setunggale niki ngadeg Dan. Nah, niki Ki Dani. Niki sampun lulus SMA ya Dan? Sampun. Niki calon tentara. Ditungane kanca niki dados tentara esuk dikowopruki kabeh sitok-sitok kabeh. Niki sing gerong niki. Menggeronge niki lah. Niki ayo ngadeg-ngadeg. Ah niki Ki Angga Adi Purboasmoro. Nah. Piye suarane Pak Purbo? Ora ngono Mas. Iya niki sing penyimpengi ngadeg. Lah niki lagi mumet-mumete skripsi niki. Wes ning omah sambat ae iki. Ayo, niki jenengmu sapa? Jenengmu? Niki Ki Hamzah niki. Niki malah kedagelan meren. Nggih niki Mas Alip. Mas Alip. Hah? Kok tuwekan kuwe rupane? Hah? Loh, lek gonge ya terakhir no. Lakon ya akhir no lakon. Nah niki sing jaipong niki walah Kiriko. Ngadeg to. Kiriko Sebastian Veron pemain Lazio ngene. Loh, ngadeg madhep kamera kok ngono tok. Oh, lah ngono lho. Senyume Dek, senyume sik ta. Untumu lho. Apa? Oh, niki Mas Abra niki. Niku dalang cilik. Niku sederek saking Lumajang. Saking Lumajang Mas niku yogi ning kono gene kancane kur pitik tok loro. Dadi pitik repot ya syukur dhewe. Nggih, sing MC ya genah ya terkenal sak antero. Ogoh-ogoh. Lah niki lho, sae Mas. Sae kula. Nggih. Lho niki sing dalang dereng dikenalne. Niki Ki Irga Sesa Hakim Lolo SSN. Lho niku rambutnya gimbal kaya buta ya wis. Lah ngene iki wong pinilih nek janmo pinilih iki beda dhewe karo kanca. Ah iya. Lah iya. Maksudnya ngene lho, pinilih budal dhisik, ya ta? Lho budal nek budal kaji ki ora masalah. Lah kuwi lho maksude bucange budal kaji. Jajal bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Niki Iso. sah niki Islam niki. Islam. Masalahnya ragu lho, awan basbus. Masalahnya nganu jaga kondisi. Kalau puasa kan lemas nggih Mas Irga nggih. Oh, nggih mboten mung lemes ning pingin terus. Nggih. Niki dalangan anak bisa ke sini ya. Nggih, ini murid-murid dari Sanggar Jangkar Bumi Nusantara gitu. Wah, Jan. Kini bagian getaki tok. Ya ada Dek Abra, ada Dek Kesar, juga ada Dek Arsenio Julkarnain. Sini. Enggak. Pinjam mic satu lagi. Ibu pinjam, Bu pinjam mic. Cek.
Bendina angger diwarai gini om. Umur Kudoro itu anaknya siapa om? Anu itu gimana om? Sini. Om nggak puasa ya om? Berarti om cosplay puasa. Wah lah ya. Ha iki ya janmu mendah sebenarnya. Hadap kamera. Loh, kae lho. Oh, jadi. Ya ini satu persatu ya, kenalan dulu namanya siapa? Nggih, monggo dipun Arsen. Namanya Arsen siapa? Arsenio Mutakin Zulkarnain. Oh, dawa menek kereta. Wes kono tok, Zulkarnain tok. Wes. Yakin? Iya. Oke. Yo ngono. Ya ngono, kudu ngono. Sik kenalan sik. Namanya siapa? Abrasyah Kanatera. Abrasya Kanatera. Halmahira. Ora melok Kanatera. jenengne ngawur. Hah? Hal. Lah dalah. Halah. Abra? Syah Kanatera. Oke, satunya siapa? Kaisar Meza. Kaisar Meza. Kaisar Rimeza. Wah, jenenge sok ben dalang angel ning pamflet iki. Dicekel iki, Sen. Nah. Arsen kelas berapa? Kelas 3. Oh, kelas 3. Ya. Terus sekolahnya di mana? Di Kaliwates Jember MI Al Azhar. Dawa men to sekolahmu jenenge. SD apa jenenge? MI MI apa? Al Azhar. MI Al Azhar. Terus kenapa Arsen kok pengen belajar dalang? Pengennya kenapa kok kepengin jadi dalang? Apa mau melestarikan budaya toh? Oh, cuman melestarikan budaya atau enggak apa-apa, Om, gabut aja gue. Tepuk tangan. Terus dalang favoritnya siapa? Di sana sama Ki Eko Suwaryo. Wow, Mas Eko karo Mas Eko. Masuk Pak Eko nggih. Ya, satunya Mas Abra kelas berapa, di mana sekolahnya? Kelas 5 Di? SD Muhammadiyah. SD 1 Jember. Muhammadiyah 1 Jember. Oh, situ NU, situ Muhammadiyah, gak apa-apa. Iya toh? Ya. Lho riyane bareng ora iki. Lah yo, terus kepengin mendalang, belajar dalang karena apa? Menarik. Terus unik. Terus keren. Oh, berarti kalau belajar jadi dalang itu keren ya? Keren banget ya. Ya koncone main apa, Mobile Legend, aku main wayang gitu ya. Iya. Ya, betul. Terus dalang favoritnya siapa? Siapa? Ki Purbo Asmoro. Ki Purbo Asmoro, tepuk tangan. Loh, Purbo ningrat piye? Loh, duduk. KIP itu. KIP. Terus satunya namanya sekolahnya apa, kelas berapa? Kelas 6. Terus SD Baratan 2. SD Baratan 2. Ya kono baratan, duduk timuran. Baratan Ponorogo. Loh. Nggih, terus kenapa pengen belajar dalang, kenapa? Lihat kamera. Melestarikan budaya, tepuk tangan. Kelas 6 ya, kelas 6. Terus dalang favoritnya siapa? Ki Mantep Sudarsono. Wah, iki bolo kuwi. Padha karo Pak Jito. Ya. Terus anak-anak belajar mendalang mulai kapan? Ayo, salah satu aja yang menjawab. Siapa yang berani menjawab? Iya, mulai kelas 2, berarti baru ya. Pakai mic. Kelas 2. Kelas 2 berarti baru. Iya. Oh, alah ger sampai kok nganune miring lho blangkonmu. Wis miring kabeh. Wes. Yo gak ngono le. Wes. Berarti baru ya, baru berapa bulan? Kayaknya berapa ya? Lu enggak tahu, mak tanya saya kamu. Sek lah dong. Oh iyalah, apa can been lah.
Oh alah. Oh, payar 6 bulan ada 6 bulan? Iya, Wek. Kayaknya 6 bulan. Oke. Terus Mas Abra, berapa bulan Mas Abra? 6 bulan juga. Oh, sama bareng ya. Oke, Mas Esa. 6 bulan juga. Loh, anaknya Ucul. Oh, diceluk mae. Heeh. Terus Mas Esa berapa? Sama ya? 6 bulan. Oh, iya. Terus pengalaman pentas. Ya. Pengalaman pentas ini bagaimana? Sampean anak-anak ini tampil di depannya kakak-kakak ini loh. Kakak enek Pak Lek barang ini. Gimana pengalamannya gimana? Apa yang dirasakan? Dredeg apa dunguyuh, dungentut apa piye? Dredeg. Oh, nervous karena dilihat siapa kok nervous? Dilihat orang. Iki dikira monyet kabeh duduk. Orang semua ini. Ya ini pengalaman ya, dilihat kakak-kakaknya, senior-seniornya ya. Ditonton sama Pak Jito, Pak Agus, Ketua Pepadi. Ini nanti izin dulu ke Pak Agus nanti kalau mau ikut festival ya. Gitu. Abra gimana pengalamannya Mas Abra? Di Teban Umum ini banyak orang ini. Penontonnya sekitar 3.200. Deg-degan. Oh ya, deg-degan ya. Takut salah. Oke, enggak apa-apa. Jangan takut salah karena kebenaran itu berawal dari kesalahan. Wah, kuotes malam hari ini. Kata-kata hari ini. Ayo Arsen, gimana pengalamannya tampil di depan? Sudah 2 kali ya tampil di depan orang banyak ya? Iya. Gimana pengalamannya? Awalnya itu grogi dilihat orang-orang terus seneng. Oh, grogi pertama nih, terus lama-lama seneng. Kepengen tampil lagi? Iya. Kalau insya Allah kalau ada ajakan. Oh, kalau ada ajakan? Iya. Loh, pengen ditanggapi uang wisan? Iya. Oh iya lah iki bahaya. Sesok lek tanggapan dewe-dewe aja nyebar pamflet sik bahaya. Oke. Ya, engko lek nyebar pamflet sik waduh disleding kok. Aja, enggak boleh ya. Oke. Ya. Ya, boleh aman. Nah, terus ini gurunya siapa gurunya? Di Sanggar Jangkar Bumi ini siapa gurunya? Om Purbo, Om Irga sama Om Wahyu. Waduh, Om Purbo. Yo. Loh. Kok Om toh? Mas Purbo. Mas Purbo. Kenapa dipanggil Mas Purbo? Durung nikah. Durung nikah mbek sapa? Ya dorong. Tambek sapa? Aduh. Wis karo Purbo dipowedelingi ngene ya. Terus Mas Abra kepengen tampil lagi enggak? Pengen ya. Belajar terus ya. Iya. Terus kepengen meneruskan enggak belajar dalangnya? Pengen terus ya. Sampai terus sampai berapa tahun sampai jadi dalang profesional nanti ya? Iya. Gurunya siapa? Om Purbo, Om Irga, Om Wahyu. Nah, sing paling keren sapa gurune? Yang paling galak siapa? Ayo ngaku. Di geraji. Yang paling galak siapa? Ndang aku gak delok wis. Jujur aja enggak apa-apa. Yang paling galak siapa? Om Wahyu. Lah, padahal aku baik. Galak itu buat nanti supaya kamu maju dan lebih pintar. Ya. Iya. Sebenarnya Om Wahyu itu halus hatinya. Selembut sutra. Ayo Esa, gurunya siapa? Om Purbo, Om Irga, Om Wahyu. Yang paling galak siapa? Om Wahyu. Loh, kok podo kabeh? Siapa paling galak? Om Wahyu pisan. Loh, aduh, aku mengundurkan diri sesuknya. Triwikromo soalnya. Triwikromo dulmu wi. Triwikromo. Piye? Nek Triwikromo piye? Nek Triwikromo piye? Ngono kan nek Triwikromo. Iso Triwikromo ya. Wah, jadi sapa ngajari iki?